Suwe-suwene, Mbak. Nggih. Niki ning parikan mawon. Wah, nggih. Ning nadyan parikan nemu teges. Nggih. Sing saya nomor sing mawon, sing saya mawon. Sing elek kula mawon. Parikan yang mawon. Soalnya jenenge pariane nek ora ono tegese yo mesake sing kumpul. Napa ngrungokke gitu. Lah nggih. Dadi mamane sampeyan niku nyanyi niku ora yo mboten kok namung sul ngoten iki tetep dibote. Diupama sing apik arep kudu tembungan tenanan. Nah, tadi sambil komitmen diri kita nyambut damel. Telek. Ayo to. Anak yuyu nang jero blumbang kae tekek di nang dhuwur gogong. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Ben elek sing penting pinter golek utangan. Nah, ngono kuwi rak bojoku dhewe. Ipar gomono ana suke rezeki.
Lingane becek ora kena saru-saru guru kena dikuku uga kena ditiru kae iku nganggep jilbab warna kuning sing nganggep jilbab piyayine kudu eleng marang Gusti Allah kang saben dina paring atine kudu sabar ora kerep mulung. Wah, jangan kondang tenan ya. Apa pasal agem kongkang Rasa kembali ya. Sumeneng disawang katon gagah karo dulur sopan santun ramah tamah tak tungake rezeki lancar monggo barokah Amin. Tenang. kae ibu ngagem jilbab warna coklat sing ngagem jilbab aku yakin rajin sholat piyayine meneng ora seneng berkhianat uripe ayem tentrem mergo kebak nikmat Apa tenang. dasar ayu ditambah beriman sopan santun rasane mapan iso bedakno ndi sing halal sing haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an ning atiku kadang rumangsa heran nek nonton camatkan wong kudu nganggo pakaian rupane ayu awak putih rati eman ngalor ngidul murah ngetan bledek digawe pameran Ana bisa. Rasa kita bledek. orang larang wedok ngaji tulung-tulung kabeh sing hati-hati kasus pemerkosaan sering terjadi berbagai bocah wadon sing padha pamer bodi nek bojoku iki ana tak kandhani Apa iso? yang aku modele bocah saiki awake rodolmu ditambah bokonge gedhi tau nganggo celana pendek persis padha ditaleni Ayo disandani. iya saya mangkelke Pak bojoku dhewe Aku meneh. tau nang pawon ning nganggo celana sakmene nunggu geni mati wae bareng celanane bedah genine murut Sik. Iso ngono apa? aku ki seprene goleki masalah iki ya ketemu Aku tuh nek ra yo deleke. Apa Kowe ya, Pak? bojone nganggo ra pernah iki. wah munane nyandang nganggo kuwi ya sing terkait jangan aja ngundang hal-hal sing negatif Lah aku ki ora ngundang lho sampean bae ning torok dhewe. nah iya ana meneh bocah ABG nyandang nganggo kok mung sak geleme dhewe awake lumu cilik kaose bareng nyokok-nyokok persis bocah ngare-ngare Sing api-api iki apa? ayo tangan kok batu nggih ngoten niku prinsip dienggo palikan karo ngelingke nggih kula niku diriwangi ragat wong diriwangi adol sapi adol emas adol barang-barang kerja keras nggo ngragati anak sing sekolah utawa kuliah Nggih. aja nganti ana perkembangan kaya ngene iki pancen saiki zaman ngetren Tren. pamite kuliah jebul wong mlebu losmen budal esok mulai ajek kewengen bareng kacang ujian ana bocahe bayen Waduh. Kepele kok nggih, Mbak. aja nganti wong lakon kaya ngono iki nek gak ilang ya sekolah ya Ya kok sampean ki wis tau kuliah beri. lho aku ki ning UGM Loh, sewepan Universitas Gajah Mada. ya ngomong Lah UGM ora kok Universitas Gajah Mada apa? UGM ki urip gumantung maratuwa UGM lu Coba. Sampeyan undang dalam laksanaan tentang Julajali ya. Terus apa ngomong Sudah Juli ya, mau Julajali. Nah, saat ini cobi kaitannya kali bersih desa itu. Pun waktu ini wayangan bersih desa malah ya. Monggo cobi lecang pinter mana temen dagelan sepinter. Nah, kuwi iso tenan yo. iki ngono rak bersih desa Nggih. kula kabeh padha ndedonga Oh, nggih. muga pinaringan kalih sami kala Nggih. selamat bahagia kabeh keluarga Amin. atur semua kabeh Bener. lah nek iki ngono jenenge wayangan Wayangan. sing sepisan uri-uri kabudayan Nggih, nggih. sing ping pindho
uga kena kanggo hiburan. Wayangan iki nganggo tuntunan, uga nganggo tatanan. Nek senapa iki laga-lagane Apa kuwi? kudu penak untuk dirungokno. Iya kok kudu kok. Mati kesel iki dalan jago. Maka juga isek kira mengko umane. Ya cuma sama mami kok. Sedulur jare sedulur. Sedulur kira kaya ngono. Sing tenan nang bocange. Kamu kok. Kula ditimbali tekan iki pematur nuwun. Golek sedulur. Sing penting sedulur. Nggih. Lho nek masalah duit, Nggih. tenang kok kula mboten mikir. Wong kula tenang kok penimbang kelangan duit karo kelangan sedulur, tenang. Wah, awake. Nek kula kelangan duit karo kelangan sedulur, nek kok milih kula trimo kelangane kok. Kelangane iku. Tapi ora kepengen kelangan sedulur karo duit. Ya ora ngono. Ya kelangan duit ora apa-apa. Saniki jalan, Pak. Pak jalan niku. Jalan. Heeh, nek sing apik, aku nek sing ngono ora tak jamin. Jalan sing apik. Oh iya. Ya ora agak. Apa ora kok? Ngapain meneng ngono sing di jalan. Heeh. Ya bae lenggah mestinya rada padang. Ayo. Ngarepe kelir karo wayang tak dongake iki sesuk dadi dalang kondang. Amin, matur nuwun. Nek ngajak aku. Ada orang. Umpamane delala iki pas iki wayangan ya ta, kayak sampean ora ditimbali ngono kayak piye coba. Lah aku ning ngarepan kono buka utuk. Ayo Pak Polisi wis ngono. Guru apa? Nek biyen nek Pak Polisi nek saiki tidak boleh nek biyen iki ora sah mungkin aku biyen di bandar utuk biyen. Oh. Dadi saiki ora kena dicekel Wah, ya. wah. Moga dipun lajengaken capit dhewe. Bener
gamelan saiki beda karo gamelane awake dhewe biyen. Nek saiki pripun? Biyen iki ora tundung tandung kono. Nek saiki Tundung tandung. Beda-beda nganggo gong gepeng. Ece saking gunung sampun tinggal